kayak apa nih lek salah satu TKW, salah satu tenaga kerja luar negeri ki maksudnya ki posting penghasilan omah magrong hasilan sing harta benda niki diposting ngono kuwi nggarai ki wong-wong ki tergiur ngono lho. Tapi ojo mudah tertipu, ojo disawang saka penghasilannya posting ngono kuwi. Tapi sawangan ki pengorbanane itu ya ora penak, menguji mental bertahun-tahun. Mbok kira penak to ninggalne keluarga, aduh karo keluarga apa nek pas riyo ngono kae. Nek mbok kira ora sedih, ora riyo karo keluarga, tapi ngono kuwi ya diempet cah. Setahun, 2 tahun ngono kuwi. Ora enek lho wong sing aduh pengen aduh karo keluarga, pengen ro anak putu bendino ki ora ning sing dicita-cita ngono kuwi. Tapi keadaan kan tidak mengizinkan, jadi yo jalani apa eneke ngono lho. Dadi seorang TKW iki yo memang gaji ki gede, tapi kan yo pengorbanannya ya luwih gede. Arang kok sing kuat mental, sing sabar, arang sing iso nrimo ngono kuwi arang banget loh. Dadi ki ya sing sabar ya dadi seorang TKW. Apa nek sing asing sing anyar-anyar bareng mlebu, bareng teko ngono kae yo ngesakne tenan ngenes aku nyawae. Kayak urung adaptasi. Lanjutannya besok ya.